Kembang bangkai utawa kembang batang tokul nangkarangan omai salah siji warga Ndok Teson Mejasem RT Siji RW Papat Teso Bangkong Kecamatan Kanor Bojonegoro. Fenomena langka iku ngarai warga gemrodok moro kain ndelok teko cedek kembang iku. Kembang sing jeneng latine Amor Popalus titanum iki ombone kurang luwih telung polos senti merek dukure petang polos senti tokul nangkarangan omai konitin warga gono konitin ngaku gak ngiro nek kembang batang isok tokol kembang iku wis tokol sepol dina wingi Marek buru mekar sore mau Konitin yo ngaku fenomena dokulle kembang batang nang karangane iki se buru pertama kedadean Saure ndok enggon sing padha De nandor porang tapi wis suwe matek. Mas yo ambune badhek nyekro irung konitin ngaku ape terus ngeramut kembang iku. Deke yo masang tali gawe pager nang saiterane kembang batang, ce warga sing moro kepengen delok gak sampai ngerusak kembang Samsul Alim CTV.